هستی. Ojo kepro tangan gantung sikil, sekendro sirahmu, anggonku mundur ora mergo kalah ning pati papan panggonan sing jember. Iki lho limpung limuna soro. Nyoto kok sekti mundur guna pinundringe papak prawira jayeng palugon. Ungalno dadamu bledekno sabukanmu. Tampan ana limpung limuna soro. Ora mati tiba limpung limuna soro. Sembah dramaanmu kepala. Pada sakti ini. Iya. Iki pada markiaring keraton yu. Ngapa sih? Nang keraton Ngastina tuli pirang-pirang sanggar sih. Saya keraton ku ya tuli itu di tembok dubur. Tembok? Di tembok. Melebu. Jacarannya melebu. Sepilah dubur tembok dingin. Kayak gue? Iya. Melebu gampang, mau ingling-inglingan, mau kena. Maring keraton aja, mau kena dalam ngering sanggar. Iya. Ya, mayo. Yo, mau kena lokal. Kayak tembok sih sebelah lor, kayak mayo. Temboknya kan penak bareng kok. Allah, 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 Allah.
Ya seorang-orang ini pamulangan ya. Ya pamulangan. Pamulangan itu pada kalau sekolahan kayak gue. Temboknya dubur. Delongan itu kingkling barito. Yang enak. Kutu lapor delongan itu kingkling. Mana? Ya. Ketingin. Kuat Rika, kalau ya kuat. Oh, ya. Ya terus. Ya. Terus. Beruh orang burung beruh olah-olah dhuwur temen si tembokel ya dhuwur pisan kok olah-olah bun medun bun ngejan kayak alal ketone si gamelannya warna-warna pisan ketone kemerampian kerungu kangkene kongkono wis kerungu wis lho ana sing joget apa pirang-pirang ketone kayak rame pisan kue beruh urung beruh kok urung beruh urung beruh bun satu-satunya jalan golek anda sing dur gue manak nangkene golek anda sih aku mau sapa kaya sih yang gerenang kanan gue dapak lah nek akimat karta nangkene ulanan anda kan iya lo keberiman supaya dapaknya bisa melebu maringan noh nonton nih gue oh lah gue sih jalan wong tua-tuas tuas kakek nampas pemikirannya orang karu-karuan lo caraku sih keberimen ya, kayak nyong keberimen, nyong dua akal akal keberimen pentingmu dawa pora penting dawa uculi lo kok ngapak wis diuculi manut bang uculi wis ya itu uculi pentingnya kok ngapa sih ya kali kia gue penting ya dijiretna maring petengmu ya sing sebelah terus sing siji dijiretna maring kempongan nyong kali gue lo maksudnya wih dijiretna dijiret bukan gue izin wih terjiret wih kenceng wih kenceng loh gue ngana sing sebelah ya nah wih terjiret maring pangkai tangku ya wis nah dadi dulur hubungan ulur dawa wis dawa bro dawa ah wis nah itu keprimen ki maksudnya nyong dijeret kok dicirit nang penting kaya kia wati li rosa mbok ya rosa tulung nyong balang nang meringana ayo gue kue dibalang nang meringana jeruk iya ngutu nyong tiba nang kanan yang tiba nang kanan nang jeron lari ka mengko tertarik kang kanan kaya kue cerdos kue ya nyep dilawan wis ngene nyong di balong kue tak balong lah ya nyong balang lah kaya wis kenceng mbok ya wis nyong sih wis ya sama sing rosa ya kan iya rosa awas balang kudu tekan kena Betok, eh? Wes kutu lemah. Urung ngasih kemandul. Lo komplimen sih. Lari kan nang di. Nyong ber ketarik kowe lo. Ketarik? Iya nyong ketarik dia mari bubur. Makanya nyong urung kutu lemah rela. Tadi kesangkut iya. Ya, anu pentingnya cepet kon lah, Jan. Kepribadian ya, kan. Aduh, jane sinyo wis perlu gamelan, perlu lengger, perlu pernah-pernake, Kang. Oleh lu itu kepribadian iki ya. Kepribadian. Kowe udari dingin, Kang. Apa ono sing itu dari? Penting kowe sing nang bangkekan mudu culi dingin. Lah kok engko tadi nyong tiba? Lho, nyong aja melu tiba lho. Ya mut pokoknya penting kok ketika medun enak kayak gue terbuka lawangnya kayak gak enak temenon gue buka lawangnya ya ucul nih penting ucul wih lalu yang ngondel loh dan lah suara itu marah-marah udah kena banget penting cupet udah nyondrok loh Rito
wis kudu lemah burung. Rito. Oh, tubuh bosanku kelenger lho. Ala biyung, larane ora kepenak. Tiba nang ndi sih? Ala pas nang blumbangan lah. Kecebur nyunyur lah. Lah nyungkep priwe kowe wis weruh gamelan kok wis weruh gamelan kang kene nyungkepin terus.